Tuan Sumba Nireng Ulun Kapurpo Risang Morbeng Rat Ong sahanane engkang om iwa kanang sihing tase mawe buka sawegung sa kum mering delahan an in iwan kanang mamudeng ngori jeng nayakeng rat tong tong Nimang Sukmana mangadil ruwe. Ana sasmintaning sun jagat. Wasisaning Bathara. Badrana ya. Ya kurang ajar ta ya. Ayo bapak yo diceruk ora nganggo pak iki. Bapak Semar. Sawetara lenggah ana ing pendopo Kabagongan. Padha Raharja sak praptamu, Semar. Hah, wedhus. Karo wong tuwa ora ngajeni babar blas. Kosek ora perkara ora ngajeni. Sampean rawuh mrene iki sing dadi tuan rumahku. Carane kraton aku nalendrane sampean ratu sing rawuh ning negaraku. Dadi isih dhuwur aku derajate Bapak Semar. Sakarepmu. Nek ana walate sangganen dhewe. Upama kewalat wis wingi-wingi, Mas. Nyatane tekan semrene aku ora tau kewalat karo kowe, berarti kowe ora malati. Jane diantaran cah siji kacan mbuh kaya. Kowe iki jane ngopo to? Lah kok dadi aku tok wenehi undangan dina Rebo bar ngisak aku tok kon tekan neng omahmu ki tulisane tasakuran gendurenan lah besek endi ki wong nek gelem teko ming ana pangan ki ya kaya ngene ki
Nek teko aja omong-omongan ora tau gelem, rembugan sing ape-ape ora tau gelem, nek ana tulisane gendunen menyang nomor siji. Jebul aku diapusi. Rawuhe bapak wilujeng, Pak. Sah, ngono kuwi tak wangsuli, slamet. Lho, ateng pundi slamet? Tegese ora ana alangan sewiji apa. Syukur, pengestuku tampan ana ya, Semar. Ya, kowe iki ngaturke bekti orang pengestoni sekali-sekali. Ora masalah. Nem wonten dawuh. Ngaturke bekti karo maratuwa. Inggih, napa pun rawuh. Lho, la iki apa? Nang ngarep dhewe iki begogok iki. Mula kacamata ribenmu iki uculana. Wis peteng isih nganggo kacamata riben. Bapak Semar kula ingkang putra mantu ngaturaken bekti kula kunjuk Bapak Semar. Bojomu subur men. Wong tua tuas. Sing dimatke ming bojone. Ijolan iye, Buadut lah. Iya, nem, tak tompo. Mengistune bapak tampa nono ya. Kula pun tinggo cimat paripin daya noneng kasantosan Rama. Dipun sekeca kenangkini pun lenggah. Kowe iki rande apa-apa apa piye? Bapakne mara tuwa teko kok blas ora ana sing metu. Sumure asat. Rak ya. Kowe iki rak lengganan pam. Pam apa? Ora nyambayar dipedhot plempempe. Wis sekecake tanpa dahar, tanpa ngunjuk ana tetembungan warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ta, Pak? Iya. Nala gareng padha rejo sapratamu? Kamas, kamas telek. Nala gareng padha rejo sapratamu? Slamet, Gong, slamet. Niring sambikala tekaku. Pengestuku tak manono ya nala gareng. Ya, tak tampa wis ndak gelo atine. Petro, slamet, Tru. Pamujimu slamet, Le. Le sapa? Bagong nek ana nyeluk kok ya Le to. Ma, Bagong ngono. Iki nang kekuasaanku kowe. Iya, iya. Wah, pendapamu apik. Ngece. Mbok kira berake nyumbang gendeng. Pendopo separo gendeng separo sang kok. Kowe iki ngece. Selamat ta kamu, Tru? Selamat. Pamujiku ya, Gong. Heeh. Nang apa, Bagong? Kok kowe kok kadingaren? Lagi pisanan kok jejere wis Bagong. Aja nyalake aku, Pak. Nyalake sing njaluk lakon. Dadi iki disetremeng upama aku kuwi dilupotke, luput sing njaluk lakon. Iki lakon ora ana, Pak. Kudu tak karang dhewe. Ya wis ora apa-apa. Ning ya ora masalah ngono kuwi kanggo supaya pikirku dipecut piye carane iso membentuk suatu cerita. Sing bengi iki disuwuni karo panitia. Wis sesuk meneh iki nek ora ana lakone matur karo panitia. Supaya matur nek lakon iki ora ana njaluk ganti. Wis kena dilongi bayare. Wis kudu dilakoni apa-apa iki. Ana tetembungan dalang ora kurang lakon. Iya. Andra ingkang puspita. Kosek. Urung-urung kok wis suluk ya piye? Iki wose wigati iki dikandhake sikik terus lagi mengko handrah ingkang. Iya rum, rum tau melu jejer. Iya. Bagong kowe iki jane duwe niat apa? Mengkene, Pak. Bapak wis ngerti to, tumpukan wedi nang ngarep kae. Nili ana nang jero omah, wis ana semen telu. Ngiring omah ka wis ngrumbokke krakal aku saka kali. Iya. Niatku aku pengen bangun desa. Wah, padha karo aku dek mben aku bangun desa. Bangun desa kuwi tegese bangun
ora kok bangun fisik ora. Ning batine masyarakat Karang Kadempel tak batun, tak bangun. Ning batine masyarakat pring apus wis sampe kabeh. Iki aku arep bangun fisik, Pak. Oh, ngarep omah kae arep tak cor. Terus pojok desa kae arep tak wenehi WC umum. Mergo kebiasaane wong nggon aku iki pring apus iki, Pak. Nek do bebuang ki nang kalen. Mongko ora milih. Dadi siji sing makai aku ki kepengin bangun desa kuwi supaya bersih. Tegese kersikan kuwi ya ngibarate kaya dene iso nuwuhake kesehatan, ngono ta, Mir? Papan panggonan lingkungan sing apa jenenge kuwi? Resik. Kuwi bakale nuwuhake kesehatan ning raga lan jiwa. Nah iki arep do takjak ayo to. Padukan pring apus ki padha digawe resik, dalan-dalan digawe resik, pinggir dalan dikeki wit-witan supaya eyop. Merga lapisan ozon. Bagong kok tekan lapisan ozon barang iki. Iki wis arep entek. Ngono. Mula jagat iki ketok le panas banget iki merga wit-witan wis ora ana. Ah iki merga lapisan ozon iki wis menipis. Ozon iki apa, Gong? Sirup. Kae orson. Wah, la iso omong kok radong. Ozon iki apa to? Nem, ozon iki apa? Ozon niki pelawak saking Betawi. Kae jojon. Goblok kabeh. Lapisan sing melapisi ngantariksa. Entah, Pak. Mbah perkara bener apa luput? Sing penting aku iso jelaske ya, Pak. Nah iki arep tak bangun. Supaya dalan desaku kuwi apik, becik tur resik. Mengko nek wis desane kuwi apik, lek ku bangun fisik ana ing desa pring apus iki wis kelakon, apa ta sebabe arep tak gawe gotong royong? Mergo jroning gotong royong kuwi ana kamanunggalan. Jroning manunggal dadi siji kuwi engko ana rasa karukunan. Nek wis rukun manjing dadi sedulur mujudake desa pring apa sing ayam ayem trentem nering sambikala uripe kebak ing kabungan. Ngono ta, Pak? Iya, anjing kanggo sik-sik. Ora kesusu to. Gula bali kok meng hundrah hendreh hundrah hendreh. Ya apa ya, Pak? Eko sike, eko sike. Ya, kabeh mau iso tak tampa. Ning rak ya mawa ragat to. Ah iki ngene. Rawuhe Bapak Nolo Gareng karo Bapak Petro kuwi tak suwun apa duwemu dolen, Pak? Kok didol kuwi nggo ragat apa? Iki lho, mbangun desaku. Kok sik sing dadi pengareping desa pring apus ki sapa? Aku. Ha kok sing didol kok barangku? Ha kowe bapakku. Kowe ora seneng nek anakmu ora sukses le mengadakan pembangunan desa pring apus. Ha kuwi jenenge kowe iki mbangun desamu ning nyengsarake sedulurmu. Luwe becik sedulurku sing sengsara, mbangane kawulaku. Nah ngono ta? Montormu Yamaha 75 didol. Aja kae nggo golek ramban ngalor ngidul e. Nggo makani wedhus e ora. Wedhuse didol sisan. Dadar-dadar koso golek ramban. Terus? Trontongmu didol. Ah, jemah. Moh ae dinggo golek wedhi kok ya. Nggo urip sedina-sedina kok. Ah iki aku nyuwun penganu apa ego pertekle Bapak. Piye carane supaya apa sing tak tindakke iki bisa kelakon? Neng aku mau ngebot-boti para kawula. Aku mau njaluk sumbangan per RT ngalor ngidul. Mau aku. Aku pengarep e. Darani wong tipis. Neng asline ya tipis tenan. Sik. Nek kowe duwe niat kaya ngono kuwi janjane sing tok jak rembugan aja aku. Lah sopi? Sapa? Sapa?
Kowe iki rak ndek bendara to? Hm? Ndara-ndara Pandhawa. Ndara-ndara Sinuwun Darawati. Sinuwun Mandura. Pirang-pirang bendaramu nek kowe matur kanthi apik-apik. Luwe-luwe kowe nganggo Sopasral. Apa, Pak? Sopasral. Mari nang jegese pro po nel. Proposal ya goblok. Proposal. Ah, daturke ndara-ndara. Heh. Mengko mesti entuk dono saka daramu Pandhawa. Aku izin, Pak. Aku wis terlalu membuat gawe ndara-ndara iki kabotan mergo duwe abdi aku mau aku. Lakon lan orane. Gonku mbangun desa iki ya ming mergo saka aku, ora ya saka aku. Mergo wis tak dadaki, Pak. Terus? Bojoku pek tukunen, Tru. Nek carane ngenten menika kula mah, kula wegah nek carane ngenten iki. Kula mah nek carane ngenten iki. Lara ati kula. Ora ditanyol-tanyolke ngono iki lho. Nem. Sore-sore kok gawe hawa. Ha terus piye? Aduh, mambeng atiku, Pak. Endra ingkang. Nah, iki. Puspitorum. Kasiling samirana mrih. Om sekal kadung kandanya maweh raras renaning griya susah aku, Pak. Susah tenan aku. Aku kebacut biawarake mring kawula sak desa mring apus tak kelumpukke nang omahku ngene. Aku nyewa tos sistem. Sound system, ha. Tak wara-warake. Aku kepengin gawe kesejahteraane masyarakat saron aku mbangun mring apus. Ning barang aku lumpukke dulur-dulurku blas ora ana sing bantu. Bapak ya orang bantu terus piye? Aku kudu golek srana nendi wis, Pak? Bayangno. Monggo aku mesti isin. Tak wangeni sok minggu iki wis wiwit gotong royong. Ngecor, ngecor, ngecake semen telu kae. Wis nek semen telu ki ngecor ki arep tekan ngendi? Wong ngecor ki paling ora semene ki ya sedya 150 sak, ngono apa piye 200 sak. Lenggo tuku gundulmu ya malah nesu tau kalau nanti omong kok malah nesu ora amin telu ya kuwe adol pit ya piye gong piye terlalu aku nek kon bantu ya ora iso wong nyatane kowe iki ya wong sekeng aku ya wong randuwe bapak iki ya wong randuwe apa kowe tegel bapak adol opo-opo supaya penjangkane anake kelakon tegel
Wolaitan. Aku iki wong Tegelan kok. Santai aku. Ning yo mesano bapak. Wah, wis pusing aku to. Apa-apa wis kontal apa minggu ngajeng para sederek, kita kerja bakti. Para sederek-sederek kula dusun pring apa sampun ngantos ngedalaken menapa-menapa. Nyamikan kula piyambak. Wis tak gorengke balok ae to. Oh iya. Balok. Balok wak kayu rumahmu. Karo wae tak gaweke teh tanpa gula ayo sakane aning sing arep digo srana mbangun apa coba? Heeh. Mengko mbutuhke werna-werna pojok kae wis tak kocaki, wis tak apa jenenge? Pondasi sing wis umum iki. Oh. Mengkari ngedheke, mengkari golek wesi. Wohe. Aku iki nyolong entuk loro e. Aku ngarep bangun desane kok nyolong kuwi lho. Wis apa-apa ta sing penting ora dienggo Robin Hood e. Oh. Nyolong ning dienggo kesejahteraan masyarakat. Iya. Lah terus arep kepiye? Piye, Mir? Ra meneng wae ora mencem-mencem kowe iki. Aku dhewe mbagas kowe iki bingung. Sesuk meneh iki nek ora duwe apa-apa iki aja sok janji. Lah iki lho ning kene iki kowe tak kandhani menengo dhisik. Wong iki diukur karo kekuatane, ngono. Aja mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol gayo wulan kakean gluduk kurang udan. Kowe iki suaramu ngebak-baki desa ning ora tau ana nyatane. Nek caramu kaya ngono kuwi, engko nek kawula ora percaya karo kowe, masyarakat ora percaya karo lemu dadi pengarep piye? Mung janji-janji tok ora ana nyatane. Ngendi sing arep ngecor dalan? Endi sing arep gawe WC umum? Endi sing arep gawe pos ronda tok ucapke kabeh. Ning kowe ora ngukur karo kekuatanmu. Ora coba. Nek wis kaya ngene iki sing susah sapa? Arep aku iki beda desa karo kowe, aku wis manggon ning Karang Kadempel. Ning nek ngerti gegayuhanmu ngono kuwi, adekku ki melu susah. Mikir mergo kowe iki anakku nek nganti apa sing dilakoni anakku ora klakon, kowe wirang, apa rumangsamu kowe ora mirang-mirangke Semar, heeh. Bagong kae sapa to? Anake Semar. Memper wong bapakne wae ya kaya ngono. Ora meng mirang-mirangke bapak. Kakangmu loro iki tok wirang-wirangke kabeh. Kae dulure sapa? Dulure Garing. Kae adine sapa? Adine Petruk. Kowe iki wis tuwa ning uteke kaya bayi. Heeh, ngresuk sok ngombe iki aku sale, Pak. Udus. Aja kaya bayi, aku ora iso disape, Pak. Cerewet. Bathukmu montrok yo. Kok andani kok mesti sembrono? Hah? Mumpung saiki durung nglakon, mumpung saiki durung nglakon. Kawula pring apus desamu kene kelumpukno. Kowe ngumumke nyang kawula apa anane dikandhake nek dana prabaya urung mlumpuk. Mula nggone ngecor dalan diundur. Maju Pak kula ngecor. Maksude wektune waktunya dundur piye? Njaluk waktu telung sasi patang sasi supaya iso lakon. Ning apa sing tok janjekke aja tok apusi. Tegese tetep kudu tok lakoni ning njaluk mundur mergo aku percaya penggalih kawula iki mesti ya bakal iso nampa nek kaya ngono kuwi. Ning nek kowe ora gelem mundur tok tekati, kowe nyengsarake awakmu dhewe. Urung ora urung mesti mung kowe adol apa-apa. Pekarangan tinggalane bapak iki mesti tok dol. Kuwi ora apik. Sing ngomong sapa? Ampun karangan aku ora tuku kok. Mengen tok tinggalan kok didol ora masalah. Ais payu we, Pak. Lah rak tenan to. Buadut tenan kok. Iki mengkari tanda tangan. Wingi aku dikon tanda tangan ra iso. Oh. Anjuk, piye le iso payu kok? Cap jempol. Cap jempol iki jempolku pas loro. Terus iki sesuk telung dina kasih wis payu. Mbok kuwi ditukokke. Aja. Tak nggo tuku lemah meneh. Nek ngono kuwi apik. Ngedol warisane bapak ning tukokke lemah sing luwih jembar tok tomboki. Sing ngomong sapa? Luwih ciyut. Pancen setan nang kuwi apike dikapake ngono kuwi blebeke nganti mati mbok wis.
Wong cah kaya ngono bapak ya betah-betah ngopeni. Mula unduren, diundur. Ngono. Jaluk wektu karo kawulamu pirang dina, pirang sasi. Sak kuwate, sak mlumpuke duitmu. Isin aku, Pak. Ah wis tak deki tendae. Ngendi? Dalan ngarep kae. Eh, eneng tenda cilik mau kae. Ah kae nggo mlumpuk masyarakat. Terus engko karo nggo nyampur semen. Oh. Lek nyampur ya gotong royong. Gotong royong suwen nggon aku biyen tak sewake apa molen. Wah iso. Ah iki membengkak meneh malahan. Nyewa molen. Ayo kuwi. Tukoke wae ah. Cah cukup, Pak. Wah iya. Sing isine nanas apa gedhang. Ayo molen panganan karo molen semen. Goblok banget cah ora. Sing isine nanas kuwi nggo giling apa? Giling mripatmu kuwi, Pak piye? Gareng aja emosi. Mangkel aku suwe-suwe. Wis ngene wae, Pak. Bagong iki anake Bapak. Iya. Bagong iki anake Semar. Mula Bagong nek ngucap ya tanpa beda kaya dene Semar. Aja ngucap sing aneh-aneh lho. Aja ngucap sing aneh-aneh. Iki kok nek kowe ngucap sing werna-werna, aku iki ngerti kowe iki sapa. Dadi kowe iki nek ngucap aja sembarangan. Nek lemu ngucap kuwi ming lahir tok ora apa-apa. Ning nek tekaning batin suarane Bagong kuwi meh padha karo ucape Semar. Mula aku arep sumpah, Pak. Bagong, Semir. Santai wae to. Tenang wae. Aku ngelekke karo kowe, Gong, ora sembrono lho, Gong. Bapak iki wis ngendika, tur aku iki wis ngerti sapa jatine kowe, bapak iki wis crita karo aku. Nek jane kowe iki anake bapak sing tuwa dhewe. Ning karo bapak digawe ragil. Oh bapaknya aku tak takoni Pak Bagong enak kurang ajar kok ora tau kualat ngopo. Bapaknya wis cerita karo aku mergo kowe iki dudu anake bapak ning kowe iki ayang-ayangane Semar. Kowe iki mbiyen ngetutke Semar nomor 1 mbangane aku karo Petro. Mula bapak tau kandha, kowe nek diucapi Bagong kae njaluk ngapura. Mergo ucape kae dugeni mandi tenan. Gong ora macem-macem lho. Ora macem-macem lho, Gong. Aja ngucap sing werna-werna. Kira-kira kowe ora kuat ndandani utawa meleksanake nggonmu bangun desa wis cukup. Dundur wektune rasa ngucap sing aeng-aeng. Ngene, Pak. Reng, truk, mar. Aku arep omong karo kowe. Aku iki nek nganti gagal pembangunan desa pring apus isen. Mengko tumrap Bagong aku mbangane isen luwih mati, Pak. Ngendika sing apik. Kowe mundur nem. Tutuk ketel dasmu lho. Tenan aku terima mati tenan, Pak. Yakin aku ora goroh, aku ora macem-macem. Nek nganti aku ora kelakon nggone mbangun desaku iki, ora ujar ora kaul. Najan ndro ngerti dalane. Aku munggah nang kayangan, aku gugat karo dewa-dewa. Bagong kok mengguwe gegayuhan kok ora kelakon ki? Dewane sing ora adil mar. Sidem jroning masewakan wadya gung tanpa sabawa. Kaprapan dening Sang Nalendratama. Mangu nengi lirwu sing tuka cipta berbuti mandana raras ing ong nalika semanten wis kawiyos ucaping Lurah Bagong ingkang dipun kuwatiraken dening Lurah Semar Badranaya. Ndara Dasih ngendikaning Lurah Semar bilih Lurah Bagong boten kenging ngucap sak pikajenganipun piyambak langkung-langkung wantun prasapa ndadosaken gara-garaning kayiwangan Suralaya dados supoyang payingan sanggaring para widodara widodari para jawata para dewa para dewi
krono midanget prasapane iki lho ra Bagong tumiyup saking dirgantara Sang Hyang Jatimurti prapta wonten ing Balewis maning iki lho ra Bagong.